Minim nak saged 3, Mas. Lho, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3, nggih ta Pak nggih? Bener. Aku we 4 kok. Lho, malah Jenengan pinten? 4. Sampean? Aku 3. Loro. Terus gunane apa kok duwe anak 3? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Terus sing siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten ya, Pak. Orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tuwa, Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tuwa mlakune ya ora cetha. Nyun sewu nek jenenge wong tuwa nika mripat mboten awas dan lain sebagainya. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho, Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. Ayo kanca asale saka dewa iku tanggane apa asale saka dewa atine rada iku tanggane apa asale saka dewa atine rada Ya. Iki Cak Komet CS. Sugeng dalu, sugeng pinanggih, Mas. nggih, wilujeng dalu menika Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah niki ora rugi nek sewengi ngipi lho kula. Loh, ngipi napa? Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. Ulone aku iki. Modok ulane lanang. Nggih alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. Orang jarak. Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. Heeh. Terus kula niku rencang kawak. Heeh. Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Heeh. Niki Mas Komet kan ngasto teng guru. Bener guru. Tenaga pendidik. Betul. Alhamdulillah kula teng Migas. Weh. Nggih. Migas napi bagian hidra LPG ya Mas ya. Hidra LPG. Wah, kuwi jenenge dodol LPG nek wis kok. Oh, migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong teko migas. Lah terus Ya biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ngono ora ketang omahe nggo tosar udah telu. Iki sing nonton kuwi ora mung piyai kene tok, sak dunia nonton. Niki Siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 sing nonton. 3.000 penonton. 3.000 penonton. Weh, 3.000 penonton sing nanggap piro kuwi Mas? Siji kok. Ya Pak, Haji tok iki. Pak Haji sapa ya? Kan Lah. ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Wiyono. Lah, eling to. Eling kene kok Aku namung lali derek kok. donga nika. Nggih. Anu niku Mas Kangko. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda Dieng Polmu. Karuan nganten kok tekon lho. Lho,
Aku ora paham ning kono mau nek dekor kuwi mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah Sumpah Pemuda. Sumpahi pemuda tenan kok ya. Lah iya. Lah nggih, kula dongake sak sampune tasakuran dalu punika. Nggih. Mugi-mugi Pak Wiyono mugi-mugi enggal saras, sehat, terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lah nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet. Niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih, nggih. Wis duwangu mboten panggih ya. Dangunge apa tau petuk? Dak. Lho lah iya. Ya lagi iki yo. Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Nggih, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh, Cak Iyon. Nggih, kok Cak Iyon piye? Lah Yono ki celukane Iyon. Nggih, Yono ngono tok. Oh, alah Yon. Oh iya. Mau jane apik sing jeneng sijine. Sijine sapa wong enek ya kuwi kok. Masa Iyon tok ngono kok. Yon ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lah kowe wis ngomong pur. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng ngono. Biasa. Ora apa-apa to ireng ki Nggih malah niki ireng nembe kok. Lembe piye wis kae deknane yo ireng ngene iki Kak kok. sore mau sambar bledek terus ireng. Kok ora kok kowe iki bagianmu kene lho yo sekali-kali iki yo omong-omong. Matur nuwun nggih Pak. Napa? Lah ampun dijak. Lah. Kuwi saka kersane pendane Bapak Haji Muhammad Wiyono saha Ibu Aca Hili. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing ngregengke dalem menika kalian Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Iyon. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu? Donga, Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampe? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo. Iki Ringrejo, Mas. Sing ringin rejo mriki. Nggih. Lah Niki sing sing ngono. nangkap rong desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung Tulung Rejo. sing kene. Ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soalé kene. Ngantene ning kene. Lah kowe nek arep melok rono ya melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh ya ampun, ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya Pak ya. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok timomong sugih Lho ngono kuwi tok. apik lho donga sugih. Sugih kok apik ki lho. Lho, lah piye wong apa-apa duwe ya? Ya paling Lho dongakno. ketanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikengken Pak Wiyono to? Betul. Nek dikengken mesti budal diopahi to nggih? Nggih. Lho, Wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, kok sampe wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Ngapa becake? kerja iki to? Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Wis iki kebacut. Bacot piye to? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajuan omongane. Wong sampean lho lagi dijak tanggapan kutha sithik. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jare. Wong herbal kok tahu. Tak kira tahu petis ki mau. Ih, herbal. Nek jute wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos material nika gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone dagangan kuwi mau. nggih no. Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Nggih ndongakne manten. Nggih no, Pak. Piye piye piye? Koral
Koral tegese? Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Ini nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok ya. Traplu apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing Pisanan pisanan nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Ciri coba. Mbah. Aku tak tapuk lambimu Iya ya timbang kok. kok ngene kok ya nesu lho. Terus pasir. Semen. Oh semen. Semen iki kudu urut Ya awor. Durut oh ya. Pasir karo semen ki andhe Ya, iki. Ya semen. Tegese apa? Pasir sih apa semen? Semen iki duweke enake lagi 50 soalé. Iya ya. Ya semen sik, Semen pasir somben. hubungannya muga-muga tidak untuk sementara. Nah, itu semen. Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Lho, piye to iki yo diartekno jaro dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu kuwi atos lho. Dadi penting sing guri kuwi. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang kuwi percuma. Alah, ya apa to? Kudu atos Mas, aku kadang-kadang jamoni ya. Kudu atos. Mulane yo dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ulet. Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak Mas Mbak Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki Gadah. paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku dijengkelmu kono. Maksude tip sing marai iki muga-muga nganteni ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita tok. Pak Kangkon iki mun kula paringi tip. Akhirnya ya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah betul, Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe tip. lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah iya piye amri iso ndek anak. Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki yo karo ndongakne mantene sing lawas. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun rung kagungan putra. Muga-muga karo tipmu ki kok iso duwe putra. Muga-muga ya ta. Nggih. Ada 2 cara. Heeh. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, Iya. yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih no. Sing pertama Cara medis. kuwi diterangne secara medis kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Nah, sampai ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. Konsultasi karo dokter kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro Secara alternatif. lah kuwi lho. Alternatif biasanya biayanya sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone Diurutno. berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne. Ora usah, gak usah repot-repot, diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga, endi sing ngepasi? Alah terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iya lah ya. Sing nomor loro diurut Diurutno. kok kono. Sampean sik, Kowe sik ya iso. kono sik. Aku sik ya iso. Lah kuwi teko kono gak diurut apa piye kok iki. Kubengno kabeh kok ya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kala wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meteni lho aku gak tau selawase karo Pak Kangko selawatan. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Ayo pancen wayang yo mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diiringi kanca-kanca ngono lho. Iso tenan, Mbak? Duka. Aku yo ragu. Apa to? Selawatan Iso. Kene iki ketua jamaah tahlil kok. Wah iya. Monggo Cak Yon. Nggih. Suwaru ngono iki. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. Apik no lho kita. No wong nggon aku bupuk ae. Lah Cak piye? Ya
Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pasno dadi antarane aku mbek awakmu ki sok Aku wis ngomong pertama to aku gak patek iso. Iso wis to. Kurang dek. Sholat. Kendeken. Sholat. Jane delok lambemu. Wo, lailatmu nyekeh marai kok. Kaya ula dumung lho rumah aku. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjuke to. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Guri cok dawa kabeh bareng lho Met. Wedi ya guyon. Ora apa-apa engko salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Anu terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan ya? Lah kok lembu terus mau sakilan ini ya lembu sekilan to. Iya iya. Assalatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Ding dang ding dol tinuku. Aku sing adol. Aku sing utang go ya. Ya. Kok nesunan ya? Aku sing adol kowe kok sing tuku nyok ngono lho. Dijak ngomong kok angel ora kaprah. Ora ndek duwe ya. Lho ora duwe dhuwit ya ngubeno BPKB apa piye. Magrib aja neng sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja ning sawah ya Pak ya. Bener. Magrib sawah. wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sumedan sambar bledek e. Magrib aja neng sawah. Betul. Kowe tak suwek lambemu lho. Kudune piye to? Ya kowe sing gawe parikan. Aku ora mau ngomong isik. Lah dimangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Aku iki gampang lali kok. Elengku yo pitik ngono tok. Lah ya pas pitik bener kuwi, pitik. Eleng pitik kuwi bener. Pitik magrib. Sak iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah, Ya. bener. Eleng ya? Eling. Magrib aja neng sawah. Pitik do dikurungi ngono lho. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Magrib aja ning sawah. Cendila aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Magrib aja ning sawah. Lampu disumetana. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonono. Limang wektu do
ning sawah wayah udan lereno liwat dadi wong urip aja susah-susah krungu adzan ayo padha salat ya terus ya Magrib aja ning sawah bocah pinter kok Magrib kok mulai terus dadi wong urip aja susah-susah aku iki wis rada murus Magrib aja ning sawah ayo ijek magrib ijek ngombe jamu adai timbul dadi wong urip aja susah-susah cangkemmu ya maneng Magrib aja ning sawah ora magrib yo ora apa-apa dadi wong urip aja susah-susah pasangan malah bingung no utek bingung nang aku aluk dhewe bingung nang utek piye kowe penak karo magrib tok kancane nganti mbledos pikirane lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas wong lantip isae kapan magrib terus kene mikir lah kowe gur magrib karo mburi apa mau dadi wong urip aja susah loro tok lho lah kene mbledos e ngene kok bingung wong berarti kurang lantip kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter kowe apa mondok sanggon kowe mondok padha goblok kabeh kowe aja sembrono lho iki aja sembrono lho mondok surpring ning pondok pertanian pesantren kok lali aku pondok pertanian lah ya ning mriki teng dalem Pak Wiyono aku wis gumun lho Met nyapa Pak Griso apik kaya ngono usahane material kita Pak nggih betul material daleme godine ra kaprah wah jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa Mas Eropa ngene iki gowedi wis pokoke sing ning jero upama kowe ndek omah kaya ngene iki piye Pak wah tak dol lah kesebut dol omah iki lho ning jero wah berani tapi apik kowe muni upama kowe ndek omah kene piye tak dol aku ngono dhuwur plafon ya lampune gowedi mondelong apik ngono Mas Allah nggon kowe enek endi bunder gedhi apa kuwi omah tawon emeh padha karek drop ukirane ya apik nggonanmu apa enek ukiran kaya ngono rata Mas ukiran saka ke mumet guys 4 apa 8 saka ke lho iki ukiran langsung Jepara dari Jepara Jepara cek kurang terkenal iki langsung diukir rayap dadi oh apa kuwi jenenge diukir rayap ya dipangan rayap kuwi kok iso tapi apik apik apa kok ya bengi iki delok masyarakat mriki kompak nggih sing ngarep do ngadeg sing mburi do lungguh berarti sing mburi gak enek ya to ngawur kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak nggih sinomane ya apa ki cekatan ning mburi cekatan awake dhewe lagi bubleng diaturi langsung monggo Mas Dahar nggih saking cekatane cek iya terus kuwi bar kuwi kopi urung diombe genten rokok iya lah giliran aku bar macak tak delok wis gak enek saking cekatane digo mlebu neh men berarti urung sampe mok senggut babar pisan yo lagi banyu yen sewu Pak Kangkot terang niku wau kula iri apa Mbak niki bintang tamune ra enten Mbak Lisa nggih kok iri ngopo Mbak Elisa dugi bleng Pak Aji Wiyono Bu Aji putra-putra sedaya wah padha foto oh iya lah kula teko iki sapa lah kowe ndek awan wis dipoto ngono kok aku jane sewi rong foto berarti wajahmu iki kurang familiar ngono lho Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Aja yo pas ngono wong kene iki lho apa nek sing kenal karo kowe lah nggih mati niru kula teko mriki jane kula dandan heeh pun model ngeten iki terus medun mriki mesti enten sing ngejak foto Ah. lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten aja dolanan kono le dikira bocah dolan lah iya tapi yo ora usah dadi ngopo Gak apa-apa. tapi Pak Lurah kalau wau
anu Pak. pake teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe, nek gak kleru ya arep desane kuwi arep anu apa ki sedekah bumi. Oh. Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. Heeh, dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Lurah ki Wah, tak ugah no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko memper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wah dianggap Nggih, nggih. tenan. Lah genah tangga 22 ya karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho sok mben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar Mas Yun. Gak duwe. Heh? Gak duwe. Tuku no. Menyesuaikan dadi acarane apa. Ngangge Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjeri sik tak nggo tuku anu sik. Kira golek eventmu lho. Iki mau kan ya Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak Oh, foto. ibuke. Bu Ediang Udu. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya mboten. Oh. Innalillahi wa inna Cek, ilaihi cek. raji'un. Oh nggih nggih nggih. Iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Hmm. Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya, Pak, ya. Met, nggih iki engko jekne bintang tamu wakil Met. Nggih nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 begitu Pak. Akeh men. Lah iki kok awake dhewe cetha kok. Haji Wiyono nika rak Ya. tiyange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Wingi sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho anakku wis payu. Lah ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kali Mbak nganten ajenge nderek mriki suka parisuka. Oh ngono. Nggih, Kalau wau wonten ngoten. request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kali Pak Kajiyono. Oh. Wae kula seneng sampean nyanyi dangdut Mas. Oh. Wah, oke siap lho terus kula terus diamplop. Iya. Kuwi tenan apa ora? Upomo. Oh alah upama. Amplope Agitku kok ning jero ki ra enek apa-apa. amplope upomo. Upama. Pancingan. Iya iya. Tenan to? Nggih. Mana di panggung to? Nggih, Mas Nganten kali Mbak Nganten siap nggih. Putih Mas Mas. Nika pun siap, pun siap. Oke, monggo Mbak Nganten kali Mas Nganten monggo katuran dengkar saking Palenggan. Monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met? Pripun? Di MC ini no. Nganten iki. Heeh. MC Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, MC nganten sapa ora? Berik. Barik. Nganten. Iya ya. Iki mbok MC ini dangdut po ngantenan. Karepku baik ngono. Oh iya wis saisamu, saisamu. Berik penonton. Penonton kok penotron. Penonton. Kuwi lak sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum Angger kae. malam Jumat dienggo tahlil. Setrum entek. Baik para penonton dari para berada. Sebentar daripada mata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda semuanya. Ada salah satu Nganten salah satu. Wah kayak terrible tok. Salah satu. Ayo. Salah satu. Nah, bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama, kali ini kita panggilkan sama-sama putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Pancen nek sendang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo saru. Mas Kanten, Mbak Kanten, Monggo. sepatu to. Iya yo. Ada itu.
kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika Nggih. diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met. Dangdut. Wis rasa ngomong nek dangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Komet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek mendhi ngunduh manten to, sing kene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, undang tangga temparo, duh iki tegese nduduhne. Lah, Lah enek cawe wedok nang kene kuwi berarti mantune misale Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Duduhke gen roh kabeh iki lho. Garwane Mas Mas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Mbok, Boyong Putri. Iki dunung apa ora to jak omong Boyong Putri. Gak. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten Dadi nganten. kalih Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dunung apa ora? Maune ning ndi? Lho, sing ngerti sapa kok iso ya maune ya Lah ning dikata diboyong ki lak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Mas. Daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ono ngono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang Ora ngantang. ngerti kok. Ngantang napane anu Mbak anu gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret. Lah iki masuk. Lho Indomaret ndi kuwi? Wis pokoke golek Indomaret mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkleti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, kan nika Mas Bemas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki gandeng terus. Tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngentekno apa-apa piye? Yo sak enenge dijupuki kok ya. Oh, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum maling to. Kuwi lho mikir nang burine kuwi lho, kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho. Nggih suweneng. Suweneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to? Nggih. Wah jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Benten Mas Komet biyen. Sauran Pripun? utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus diijoli bojomu kae. Iya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane Nah, apa? mungkin tip kula kan lho ngono. Lah tibok kon ngurut lembut no kowe iki. Kabar-kabar ngono. Pengene putrane kalih. Nggih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengene menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan, request jenengan. Oh, penyanyi dhewe kok. Lho, nyanyi Lho, dhewe. Mas nyanten iki penyanyi kok. Ya Masa? Mas. Sanes. Oh mboten. Sanes kok. Biyen. Kemeruh. Mengki nek kula nyanyi Ber jenengan Mas kalah aku kan terkenal. dewa ngamuk lho. Mas, satu nada Mas, satu nada Mas. Nada satu. Niki Ting. contoh nih. Ya. Dia lelaki. Aku lelaki. Engkau pun lelaki. Bahkan kau lelaki. Tukang soteng lelaki. Yoko lelaki. Masnya ini lelaki. Bapaknya ya lelaki. Wis ndang laki kabeh ngono. Lapi tak. Lah kowe iki yo omong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. Masalahnya aku nadane apal kata-katane. Ora apal. Ngono yo rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sapa to, Met? Niku. Heeh. Lho, Muksin apa peserta kae? muksin sing genanku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine ku lho aku sing gumun. Modele kaya Kopo Dragon lho. Pertama nguasne aku ya pancen lho ini kok ngono. Nek suwe-suwe Akhire apik. mutah. Iya.
Duh, Nek lagu Romai Rama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih no. Oh, apa? Masih madhepe ngriko nyen sewu. Masih madhepe mriki. Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing Yo madhep rene. Enggak oleh. Wekku iki. Madhep tok. Nganten anyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja. Lah iya masih kan madhepe mriki. Ya. Mbake madhepe aku. Yo ora yo madhepe ngantene kok yo. Mbake lho bingsul kaya bojoku guwingsul tok. Ngarepe 15 apa piro ngono. kae mrongos nek kuwi. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Ature urat urut ra munggah. Bojoku lho mak cetok munggah. Bojomu platok. Itu cetok-cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Nggih. Romai Rama apa? Ayo. Setiap keindahan Mas. yang madhepe mriki. tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Alah. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iya. Iku lagu liyane enek ora liyane kuwi. Napa? Selain untuk istri solekah enek ora? Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak mangku purel lho apik. Lagu kanggo nganten nek mangku purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mawa pitutur mawa anu ngono lho. Liyane Oh, soleha. liyane apa? Ada Dirayu lah iya. pakai lagu. Upama. Ada ngriko. Hitamnya arang. Moh aku padha lanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Meteng ora apa-apa to wis nek bojone. Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki ya malam-malam bahagia. Sik to, sik nyen sewu sakjane nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau, jenengan pengen ganda putra kalih to? Nek saged kula pengen ae sanjang kalih Pak Kangko. Apa? Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3. Nggih ta Pak nggih? Bener. Pak, Aku we papat kok. Lho, malah lu Jenengan pinten? Papat. Sampean? Aku 3. Loro niki. Terus gunane apa kok duwe anak telu? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Hah? Terus sing siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten ya Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua nika mripat mboten awas dan lain sebagainya. Heeh. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. kuwi tip kondi met. Kowe bener. Dadi lek sing siji ning Jakarta, siji ning Surabaya, siji ning Malang ngono ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa mesakne. Berarti kudu enak sing digoblokne siji. Siji. Saiki dulurmu enek pira? 3 Pak. Ah, sing ning omah sapa? Kula. Nah, sing goblok kowe berarti. Aku yo lagi sadar. Oh, kuwi berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku krasa. Karo bapakmu. Maratuwaku ya sering ngomong ngono. Kowe kok goblok to Leno? Maratuamu. Berarti bener. Bener. Kula sing Kowe digoblok. kok malah bangga iki rumahnya. Berarti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho iya, niki lho contone Nah niki gobloke kula niki setunggal. penting. Nah, Dadi minimal 3 nggih Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih Pak. Ah, iya. Anu Lho, ada. lelaki mang wis sida apa ora? Aja. Wi Ora besok sida. nak ditanggap Pak Lurah ya ora. Oh iya iya. Nek sida rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean.
Yarno, nah aku kulino. Oke, di Siarno. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Bisa itu. Aku mau nih piye? Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sios didoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu Kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepmu lah. Kok alah sebuah Kondi. Kita sambut ada. Kok ngayo Jakarta. Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kok ngayo. Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah, MC kula- mbok sing teton. Lah kula kinten nek mara tuane komet to Ora. Contohe kaya anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, Ya. sapunika wonten bintang tamu saking Ngayuk Jakarta. Alah, Delongkas wis pindah. Pun pindah, pun boten usah ditampilke nggih. Pindah Jenogoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu iku malah. Iya, iya. Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan boten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sopo jenemu? Aku rung tepung. tepang kok tepung. Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki mingkah. Oh, Saking iya. ngajengan. Nggih, wonten Ki ngajengan. cetha ora to, Met? Gak. Wah, aku ora cetha kok. Tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng wae lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Mas Ewan. Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas Mbak. Mas Iya. Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang pecodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya, pakai bahasa Indonesia aja. Biar saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. Kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Yantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbaknya Mantan bahasa Arab, biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Oh, Arab. Perlu Ya. belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye ajarin. asli dari Selamat Arab. pagi. Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Pinter Mbak Mbak selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Engko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal nopo mawon. Karena bakal isak ora. Ya bancane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Napa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya, campur sarean napa dangdut? Sarean sih. Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? Lale lale la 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 niku napa? Oh alah, judulnya Tali Kotang, Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno kae lho. Sing di to. Ya ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Semantuk piring. Nggih. Oh ya, kira. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiyono ngersake grikis.
Oh iya, gerigi sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh enggak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget, enggak apa-apa. ya. Gak nyanyi, Enggak. bayar. Loh, piye tau iki sing Yo nangkap jangan kene kok. dar der dor to. Arep bayar piye? Yo lagune sedane apa Cak Komen? Manut Mbak Elisa. Oh iya apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Sa? Tadi Katrisna Sejati. Ah. Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. Ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat temen. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Berikis Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing apa? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Ah. Nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa Nda? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah pada online. Ah, Anu, satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi mati. apa? Yo apa Wiwi? Yo coba, yo. Ya Mas, satu hati sampai mati. Yo. Malu-malu Mbak, suaranya apa nyanyi? bagus. Eh? Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa? Loh, nyanyi Ora sampean nek ketok. gak percaya jajalan to. Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, Luar biasa. setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tapi pinter Mbak tenan. itu malu-malu gitu. Malu. Suaranya bagus. Mbak iso nyanyi. Iso. Silanan gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ra apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Oh iya iya. Lah kowe nek lanang iki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya Pak ya. Gak wis ganti ragat kok. Wis kek entek kabeh to ya. Tek. Oh, alah. Sampun, Sampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan atau anak. Nah, Nggih, Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, Met. pasangan yang luar biasa ideal. Sing lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Ya carek pomo Elisa dadi manten karo karo Komet ngono jejer. Alah ya wis ora waduh blas. Nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Nek bojomu Elisa to? Nggih. Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, apa emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak apa-apa aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Krik. Ibu lho jere ora nesu. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek. Elek. Terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Tek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, tuh? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak enek gange belas. Duh, saulan muput iki gak enek blange blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya Ayo. ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sing omah lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Tak angen-angen. bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh bantene ya. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Met? Gak ro, tapi tak angen-angen samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, mosok turunane kuwi. Lah mbuh aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge Sabar piye? sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, sedekah rasa e. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa iki ora diparingi jeneng, heeh iki yo maringi harta uga nangis sak jroning ati. Nah, sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta atau gerigis ya tadi ada. Nggih, dereng katuran kalau wau grigis. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Piyambakan apa kalih? Ya dikancani sinden, ayo kancani sinden. Ya. Mayang, ayo yang. Bicara Nah, yo. Di
kancane siji-siji mesakne lek Mbak Lisa kon ijen. Nah, ya sini yang. Oh, ini sindennya cantik-cantik, suara bagus-bagus Ini yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah iki. Iya Cik, gadis Mbak anu Mas Komet. Niki. Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Gadis kok 6 tahun yang lalu. Wih, jenenge ya second. Ya seneng aku. Yo ora apa-apa ning omah yo second e lho. Entuk ning kene second ora apa-apa to. Ya, nomah tak ijolno iki ngene-ngene iki telu wae. Iya no, wong gedene yo rong iki kok Telu no. Wah 3 kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Ah, Tuan rumah. Dari Pak Kaji ya. Rikis. Mayang bisa ya. Insyaallah. iki yo ndedonga Mas Komet. Nggih. Iki cak pecil sing nggudine tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih. No, kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyandi kancamu? Nggih, sesanu. Lara. Boten kok iso. Kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh, dikasihna. Nggih, siap. Jadi Biasane karo cak dodok sing lemu sing Lemu. raine gajih tok eta. Gaji. Nggih, mantan lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya toh. Nggih. Dijaga kewarasane, Nggih. dijaga kesehatane, nggih. Nggih, Sehat ya kersane waras tambah ngoten, kompak. Pak. Eh? Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Loh, enek wong gendeng kae. Iya. Kae sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa enek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Dadi jadi nek- wong gendeng ae lho, Mas. Penak. Ah ngono. Iya. Yo. Iki piye to malah mbok. Ah, ya jatuh ki gergis. Mantannya dari sana boleh ya. Ah, ya ya. Velocity. Mantan berdiri aja dari situ ya. Velocity ya. Berdiri ya. Arahkan ke sana Mas. Mbak Putri sama Mas Wemas. Ya. Berdiri ya Velocity. Ya. Berdiri dari situ ya. Ya. Kalau bisa kamera ke sana boleh dong. Ya, dari situ aja, Pak. Ya dari situ boleh. Biar kameranya yang ke sana aja ya. Kamera siap nggak kamera? Biar kameranya ditembak ke sana ya. Kamera. Nah, kamera siap, siap. Oh, foto cerat-cerit. Enggak kering. Kamera siap. Dapat. Siap, Mas. Oke, Mbak Maya kasih ya. Ayo. Siap ya. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, tong riko mikir sing kuno. Sinden Wijo Laras Indonesia. Jangan boleh kalah semuanya harus bareng-bareng nih ya. Yang pacar-pacarku boleh ikut, ayo. Kok iclik-iclik sini. Ini boleh ikut. Oleh wi wong tuwek wi oleh. Apa teko? Syukur. Kok apa tekon? Kasih Mbak Elisa. Ayo. Siap ya. Yo. Ayo, bisa ora? Hari manis, kurang manis tambah wes yo wes, sing dipikir opo kerasa. Jagonya nggak boleh kalah. Iya, Jago iya. nggak boleh kalah sama sinden-sinden. Los. Yang cewek juga ikut ya. Udute diseleni. Kamera. Lah kek malah wis Kamera boleh nge-shoot yonggo-yonggo. Mela. Ayo. Ayo. Ora cerat-cerit lah. Ini ligernya, Pak. Ya. Salaman deh. Oke. Oke siap, bisa ya? Bisa. ya? Hadap sana ya. Oke. Yonggo-yonggo jangan salah ya. Tambah siji. Ayo. Ayo kabeh lho. Bang Ipul. Ardi siap Ardi. Ayo, Mas Ardi. Maskernya dicopot. Ramelok dulu. Kamera wes siap.
Yono sampun. Aku ki nganti gumun to anu met kok. Pripun? Wong wedok-wedoke mesti aku angger ndelok ya. Nggih. Angger ngene kok ilate dadi. Ngene iki ngopo lho jane? Niku asline kan golek berat. Saya opa mayang barang. Ngene iki ngopo lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat mboten kenekan lho. Heeh. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjung lho. Berarti sinden-sinden iki anggere pas ki mau. Pokoke sampe metu latene aku pikiranku teko ndi piar ngono. Kuwi asli. Mbah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Mulane bojoku anggere ketok melet takuk pok. Berarti anggere bojomu melet, Tak takuk. pateni ae bojomu. Aja. Bojo Wong melet. wedok sak donya sing gelem ya mung sitok-tok ya. Lah nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kemati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Ya nggih. Pamundutan di kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki mau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sakjroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggal katresan. Nangis sakjroning atiku. Lagu sing endi aku? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apal ngono kok. Ya jelas. Ah, cek ana Bu Dwi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Okva Lica. Komplit. Oke. Komplit. Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojoku iso dik lho. Anu badhe nyeluk dik iki kula Konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah kok. Upama ya ta. Upama. Niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting no. Ngatur jatah piye? Ah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dwi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih no. Heeh, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dadi bojoku kok. Iki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Heeh, Selasa Rabu, Wanda. Akeh kene. Ah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Wis wong Nggih. loro. Ngatasi kula. Heeh, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, Oh, Elisa karo Wiwi Nggih. Jumat. Setu. Setu. Setu apa Jumat? Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Dadi Yalah, Ya sing sitoke sing pojokan ki urung lho. iki loro ki Senin. kersane di badok nyambit. Nek kula sing Adil. Jenenge dak siyo. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Apa raya montrot kabeh kaya. Lho, maksude iki pas tanggal abang sampean libur Oh, ngantor iki lah. dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok, Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Eh, Upama santen ku saya kental ngono upama santen. kuwi rak santen. Lah iya. Ayo Bu Dwi, Mbak Putri, Wanda karo Okva Lica. Ayo, papat. Tiga. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Ninggal katresnan. Tinggal kata. Ning garap musik gamelane gen ngetut dhewe. Oh, ngono. Ya. Apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono, heeh. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta, tasih monitor, Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan anjlok liyane liwat Nah, tangga. niki tasih eman-eman kula nak anjlok kula nak onder dile anu kaya. Enggak. Sing loro wis duwe anak, Nggih. sing loro jek gadis. Nggih. Wis titeni sing loro sing gadis sing endi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Heh? Masih kalih merem nggih tetep ngertos to. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis. Loro iki jelas. Komburi podo i gadis. Hmm? SMA. Biyen. SMA 20 tahun kepungkur. Lu SMA lulus wis impur. Ya iki Mbak Okva karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Dongak-dongane mbong ndang entuk jodoh ya Anet. Amin, amin. Ora bakal ampuh jodone. Ya iya. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing Ini penting Mbak sinten? Wanda. Okva kali Mbak Wanda. Wanda.
golek bojo pisan kanggo selawase. Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya ki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adoh dagelan. Mergo wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 hektar. Alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Yo ngomong ae ngono kok. Ayo, kaya ngomong. Ninggal katresnan. Yo. Terima kasih. Engko iso gabung kalian Mbak Elisa meneh ning Wanci gara-gara. Oh, ngono. Iki wis jam 1 punjul. Kepruk sik, Nok. Ya, Tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana